Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faddala bani Adama bil ilmi wal amal ala jami'il alam. Assalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi ya nabi'il ulumi wal hikam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu 'alaihi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram wa thumma ila hadrati musannifi hadzal kitab al fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Halaman 223 baris 3 untuk ngandap ayat 71. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu khudhu khidrakum fanfiru thubatin aw infiru jami'a wa inna minkum laman layubatti'an fa in asabatkum musibatun qala qad an'amallahu 'alayya idh lam akum ma'ahum shahida wa la in asabakum fadlun minallahi la yakulanna ka an lam takum bainakum wa bainahu mawaddatun ya laitani kuntu ma'ahum fa'afuza fawzan 'azima. Falyuqatil fi sabilillahi alladhina yashruna alhayatad dunya bil akhirah wa man yuqatil fi sabilillahi fayuqtal aw yaghlib fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i wal wildan alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahluha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasiran. Alladhina amanu yuqatiluna fi sabilillah والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان
إن كيد الشيطان كان ضعيفا يا أيها الذين He iling-iling wong ake amanu kang wis padha iman sapa alladzina khudu ngalapo sira kabeh khidrakum ing gaman sira kabeh fangfiru mengko budalono sira kabeh thubatin hale padha perenca-perenca utawa hale padha golongan-golongan Awing firu utawa budalono sira kabeh jami'an halis kabehane wa inna minkum lan satuhune iku tetep setengah saking ira kabeh apa laman yekti ana wong layubati anna kang kenduh temen sapa siman fa in asabatkum terjemahane wahai orang-orang yang beriman bersiap-siagalah kamu dan majulah ke medan pertempuran berkelompok dan majulah bersama-sama dan sesungguhnya di antara kamu ada yang sangat berlambat-lambat. Niki daune Gusti Allah perintah datang tiang-tiang sing sampun iman supaya bersiap siaga mempersiapkan alat peperangan nek jaman riyen ngepet pedang terus menjaga diri dari mungsuh dan mengkondisikan dirinya jangan sampai disakiti oleh mungsuh. Iki maksudnya ayat ya ayyuhalladzina amanu khudhu khidrakum fangfiru thubatin terus diperintah kali Gusti Allah supaya maju ya maju perang untuk menghadapi mungsuh wawin firu jami'ah tadi ketika keluar untuk berperang menghadapi mungso itu dengan cara berjamaah dengan secara berkelompok mutafarriqatin sariyatan ba'da sariyatin sing temriku sampun disiapakan kali Gusti Allah pasukan-pasukan yang disiapkan dengan secara berkelompok-kelompok oleh Rasulullah. Wa inna minkum laman layubati'an ananging sebagian songko prajurite pun Kanjeng Nabi Muhammad niki wonten sing berangkate niku mboten semangat tadi ngeri mawon bahkan ada yang tidak ikut perang ya diantarane yakni tiang-tiang munafik kali tiang-tiang Islam ananging sing kondisine sampun sepuh atau kondisi sakit itu sing dimaksud kondisi lemah. Nggih tadi wonten sing semangat, nggih wonten sing mboten semangat bahkan juga tidak ikut perang. Fa in asobat mongko lamun ngenani kum ing sira kabeh apa musibatun.
bebaya utawa musibah. Kala mongko nuli ngucap sapa man qad an'amallahu alayya, ing ucapan qad an'amallahu alayya. Teman-teman wis paring nikmat sapa Allahu Gusti Allah alayya ing atasi ingsun. Id karana lam aku ora ana sapa ingsun ma'ahum ing dalem sartane mukminin iku syahidan padha teka. Maka jika kamu ditimpah musibah, maka ia berkata sesungguhnya Tuhan telah menganugerahkan nikmat kepada saya. Tadi tiang-tiang munafik niku nalika ketimpa musibah, wujudnya musibah niki terbunuh atau lari dari perang krana wedi karo mungsu, atau mengalami sulitnya ekonomi, niku bentuk musibah. Tiang-tiang sing males budal perang, bahkan tidak ikut perang, niku dheweke muni qad an'amallahu alayya idlam akum ma'ahum syahida. Dadi temen awak dhewe iki diwenehi nikmat karo Gusti Allah. Ya buktine aku gak melok perang, kok melok lah yo mati. Kok melok lah yo luka kabeh awakku. Nek umpamane kalah, ngono ya iso keplayu-playu. Makane awak dhewe gak melok perang, lungguh nang omah enak-enakan iki bentuk awak dhewe iki diwene nikmat karo Gusti Allah. Iku omongane tiang-tiang munafik. Tapi walain asoba, lan demi yakti lamun ngenani kum ing sira kabeh apa fadlun, keutamaan minallahi kang tetep saking Gusti Allah, layakulanna mongko yakti ngucap temen sapa seman ngucap ka alam takun, kaya-kaya yen to ora ana iku bainakum tetep ing dalem antaraning sira kabeh wa bainahu lan ing dalem antaraning man apa mawaddatun asiasian. Ucapane napa ya laitani kuntu ma'ahum fa'afuza fauzan 'azima. Ya laitani do menawa-nawa ingsun iku kuntu ana sapa ingsun iku ma'ahum tetep ing dalem sartane mukminin fa'afuza. Mongko dadi sebabe merko oleh sapa ingsun fauzan ing kemenangan aziman kang agung. Terus malih dan jika sungguh kamu memperoleh karunia dari Allah, ananging nek tiang-tiang mukmin iki angsal karunia, wujude karunia niku kafathin seperti kemenangan dalam peperangan, wa ghanimatin mendapat harta rampasan perang. Nggih, fadlun minallah, karunia niki datangnya dari Allah. Napa sing diucapaken tiang-tiang munafik sing boten nderekaken perang? Jadi ucapannya wong munafik nang tiang-tiang iman itu, tentulah dia mengatakan seolah-olah belum pernah ada hubungan kasih sayang antara kamu dengan dia. Jadi ucapannya wong munafik sing boten derek perang itu modele ucapan wong sing gak tahu, wong sing gak tahu kenal, wong sing gak tahu menjalin persahabatan, menjalin kasih ngoten modele. Oke, kaya-kaya gak ngucap iku omongane niku kaya ngomong nang wong sing gak tahu dikenal babar pindah. Oh, padahal selamane iku bendino ya gembul kali tiang-tiang
tiang-tiang iman. Sing diucapaken ya laitani kuntu ma'ahum fa'afuza fauzan 'azima. Wahai kiranya saya ada bersama-sama mereka, tentu saya mendapat kemenangan yang besar pula. Nggih, nek wong-wong iman iki menang perang angsal harta rampasan perang, dheweke muni kaya kaya ngoten. Nggih, kok umpama aku bareng-bareng wong-wong iku mau lak ya enak. Wong-wong iku perang menang terus oleh harta rampasan akeh. Aku kok melok perang mangu oleh bagian akeh aku. Tapi di saat nek tiang-tiang Islam niku mengalami kekalahan, keplayu songko songko mungso, dheweke muni nek oleh anugerah, oleh nikmat songko ngarsani Gusti Allah. Ketang aku gak melok perang, kok melok lah ya. Nasibku padha karo wong-wong iku. Nah niki sifat-sifate tiang-tiang munafik Madinah. Makane fal yuqatil mongko becik perangono sira fi sabilillahi ing dalem ngluhuraken agamane Gusti Allah. Sapa alladzina wong akeh yasruna kang padha adol sapa alladzina alhayata dunya ing kauripan dunya didol bil akhirati kelawan akhirat. Makanya terus Gusti Allah perintah, maka karena itu hendaklah orang-orang yang menukar kehidupan dunia dengan kehidupan akhirat berperang di jalan Allah. Makanya perang. Jadi Gusti Allah perintah datang tiang-tiang munafik sing boten derek perang Uhud untuk merubah sifat munafiknya yang ada di dalam hati. Rubahan sifat sing koyok ngono iku rubahan. Nggih. Aja diterusno. Murnekno imanmu nang Gusti Allah, nang utusane Gusti Allah, terus jihato krana ngluhurno agamane Gusti Allah. Niki isine fal yuqatil fi sabilillahi alladziina yasrunal hayata dunya bil akhirah. Dadi wong-wong munafik niku dawuhe Allah termasuk alladziina yasrunal hayata dunya bil akhirah. Orang-orang yang menukar kehidupan dunia dengan akhirat. Dadi akhirate dijolno karo urip dunya. Luwe mentingno urip nang dunya, kebahagiaan dunya daripada akhirat. Buktine dheweke mboten nderek perang. Sebab waman lan utawi sapane wong iku yuqatil. Perangan sapa man fi sabilillahi ing dalem ngegungaken agamane Gusti Allah. Fayo ketal mongko nuli dipateni sapa man aw yaghlib utawa menang sapa man. Fasaufa nu'ti mongko bakal maringi ingsun hi ing man maringi ajron ing ganjaran aziman kang agung. Sebab barang siapa yang berperang di jalan Allah lalu gugur atau memperoleh kemenangan, maka kelak kami berikan pahala kepadanya yang besar. Ya mergo wong niku nek gelem melok perang jare Gusti Allah karena ngegungno agamane Allah. Melok perang niku karena ngabekti nang Allah, taat nang Gusti Allah, mergo perang niku perintahe Gusti Allah. Lon dilalah pas melu perang fayu ketal. Lalu gugur pejah. Ya artinya mati dalam keadaan syahid. Ayyamut syahid, dan dia itu mati dalam keadaan syahid. Nek mboten ngonten dikersakno Gusti Allah au yaglib, pas perang itu memperoleh kemenangan. Ya bisa menang atas musuh. Niku janjine Allah napa fasaufa nu'tihi ajran 'azima. Maka kelak kami berikan pahala kepadanya yang besar.
janji ini Allah. Dalam dua keadaan itu tetap kamu akan aku berikan pahala yang besar. Ya anggere melu perang krana ngegungno agamane Gusti Allah, krana taat nang Gusti Allah. Baik gugur ataupun menang, janjine Allah fasaufa nu'tihi ajran 'azim, 'azimah bakal diwenehi ganjaran sing gedhe karo Gusti Allah. Ndak ada yang rugi. Nah, ganjaran sing gedhe niki wujude napa? Wa huwa al-manfaatu, wujude kemanfaatan. Al-khalisatu, kemanfaatan sing murni. Ad-da'imatu, yang kekal. Al-makrunatu bita'zimi, yang dibarengi dengan keagungan. Wa idza kana al-ajru hasilan ala qillat taqdiraini lam yakun amalun asrafu minal jihad. Dan ketika pahala itu sudah berhasil didapatkan oleh salah satu di antara orang-orang yang ikut perang tadi, baik dia gugur ataupun mendapat kemenangan dalam peperangan, maka tidak ada amal yang lebih mulia daripada jihad. Dan itu termasuk amalan yang baik, amalan yang mulia. Niku di antara ini apa? Jihad, perang krono ngegungno agamane Gusti Allah, krono taat nang Gusti Allah. Wama lan utawi apa iku lakum tetep kedue sira kabeh latukatiluna, ora perang sira kabeh fisabilillahi ing dalem taat marang Allah. Wal mustada'afina lan wong kang diwilang apes-apes kabeh minar rijali bayane saking pira-pira wong lanang, wanisa'i lan pira-pira wong wadon, wal wildani lan pira-pira bocah. Rupane alladzina, wong akeh yakuluna kang padha ngucap sapa alladzina, to kang padha ndonga sapa alladzina, rabbana akhrijna, ing ndonga rabbana akhrijna, rabbana duh pangeran kita akhrij, mugi ngedalaken tuana ing kita min hadhil qaryati, saking ikilah desa, maksudnya desa Mekah niku. Adzalimi kang dolim sopo ahluha ahline korya, waja'alan bugi datesaken tuan lana dateng kita milladungka, saking ngerso tuan walian ing wong kang merentai, waja'alan mugi datesaken tuan lana dateng kita milladungka, saking ngerso tuan nasiron ing wong kang nulung nulungi. Terus malih, dan mengapa kamu tidak mau berperang di jalan Allah? Gila apa seliramu kok ora gelem? Napa gak gelem perang krana taat nang Gusti Allah? Mangkane gak ono alasan seliramu ora melu perang itu. Mergo malih Gusti Allah perintah perang niku tujuane mbela wal mustada'afin. Krana mbela tiang-tiang sing lemah. Sebab tiang-tiang Islam niku wonten sing boten nderekaken hijrah Kanjeng Nabi dateng kutha Madinah. Sing pun Islam dan Islamnya diketahui oleh orang-orang kafir Mekah. Sehingga banyak orang-orang Islam yang masih tinggal di Mekah. Niku kondisinya mengenaskan. Nggih mergo napa? Ya karena disakiti oleh orang-orang kafir. Setiap kali mereka bertemu dengan orang-orang kafir, pasti mereka akan disakiti.
Makanya dianggap Gusti Allah wal mustada'afin. Tiang-tiang Islam sing wonten Madinah niku diperintah supaya melu perang. Nggih siji niate krana mbela. Nek mboten ngonten krana taat nang Allah, perang niku krana perintah Gusti Allah, nomor kali krana mbela wong-wong sing kondisine lemah. Minar rijali wan nisa'i. Baik dari orang laki-laki maupun orang-orang perempuan maupun anak-anak kecil yang masih tertinggal di kota Madinah, yang masih di kota Mekah dan tetap di kota Mekah, mereka tidak mampu untuk hijrah ke Madinah. Dan iku kabeh niku padha ndonga. Nggih, tiang-tiang Islam sing mboten nderekaken hijrah teng Madinah niku ndonga, Rabbana akhrijna min hadhil qaryati dzalimi ahluha. Ya Allah, ya Tuhan kami, keluarkan kami dari negeri ini yang dolim penduduknya. Ya, tiang-tiang Islam sing wonten Mekah niku sami ndonga, ya Allah Gusti, kita niki panjenengan dalaken songko kampung sing penduduk niki dolim. Ya, tadi waktu niku tiang Mekah, penduduk Mekah niku disifati kanthi sifat dolim. Mergo napa? Li annahum kanu musyrikin. Karena mayoritas penduduk orang-orang Mekah pada saat itu musyrik. Wa kanu yu'dzunal muslimina. Dan mereka itu selalu menyakiti orang-orang Islam. Wa yusiluna ilaihim anwa'al makarihi. Dan mereka itu selalu menyakiti orang-orang Islam dengan berbagai macam cara. Ya apa carane wong-wong Islam niki bener-bener tersakiti. Waj'al lana min ladunka waliyya waj'al lana min ladunka nasira. Dan berilah kami perlindungan dari sisi Engkau dan berilah kami penolong dari sisi Engkau. Nyuwun datang Gusti Allah supados Gusti Allah ngirim tiang sing saged napa sing saged dados pelindung dados penolong kanggene tiang-tiang Islam sing tasik netap dateng kutha Mekah. Akhire napa terjawab ya dungane tiang-tiang Islam sing tetep manggen wonten kutha Mekah nyuwun dateng Gusti Allah supados Gusti Allah ngutus tiang jaler sing saged ngelindungi, sing saged nolong. Yang benar-benar Allah sendiri yang mengutus. Niku di saat kota Mekah sudah ditaklukkan oleh orang-orang Islam. Niku Gusti Allah ngutus tiang jaler namine Utab bin Usaid. Niki diperintah kali Kanjeng Nabi supaya dados amir wonten kutha Mekah. Ini jawaban songko dungane tiang-tiang Islam sing pada waktu niku mboten saged nderekaken hijrah dateng kutha Madinah. Terus Allah juga menjawab bahwasannya seseorang yang menolong mereka itu adalah Rasulullah. Jadi ketika kota Mekah itu sudah berhasil ditaklukkan oleh orang-orang Islam, waktu niku Kanjeng Nabi ngutus tiang jaler sing namine Utab bin Usaid ini menjadi amir di kota Mekah. Pada saat itu masih berusia 18 tahun. Nah, niki sing menjadi pelindung orang-orang Islam dari kedoliman orang-orang Mekah atau orang-orang kafir Mekah. Jadi menolong orang-orang yang terdolimi dari orang-orang dolim atau atas orang-orang dolim. Terus selalu membantu orang-orang yang lemah dari yang kuat. Selantiasa membantu orang yang rendah dari orang-orang yang mulia.
yang selalu menindas orang-orang Islam yang miskin. Dan itu namanya sahabat Utab bin Usaid. Sak mantune niku tiang-tiang Islam sing urip wonten kota Mekah niki akhire mendapat keamanan. Nggih uripe pun boten terancam malih. Sak derenge niku selalu wedi. Nggih selalu singit-singitan. Mergo nek kepethuk tiang-tiang kafir mesti dikani ngoyo, didzalimi. Alladzina utawi wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina iku yuqatiluna. Perangan sapa alladzina fi sabilillahi ing dalem taat marang Allah. Walladzina utawi wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina iku yuqatiluna. Padha perangan sapa alladzina kafaru fi sabilil taghuti ing dalem dalane setan. Kang banget lajute. Fakotilu mongko padha merangono sira kabeh aulia asyaitani ing pira-pira balane setan. Inna kaidas syaitani sak temene sandupayane setan iku kana ana apa se kaidus syaitan iku dhaifan apes. Gusti Allah dawuh orang-orang yang beriman itu berperang di jalan Allah. Niki bedane perangi tiang-tiang iman kali perangi tiang-tiang kafir. Daune Allah nek wong-wong iman perang itu tujuannya adalah untuk menolong agama Allah, untuk meluhurkan kalimah Allah. Niku tujuane. Tapi walladzina kafaru yuqatiluna fi sabilil taghut. Ya sedangkan orang-orang kafir itu kalau berperang pasti di jalan setan, di jalan taghut. Artinya di jalan selain ridho Allah. Mangkane faqatilu aulia asyaiton dari Gusti Allah, sebab itu perangilah kawan-kawan setan. Perangono kanca-kancane setan, bala-balane setan itu. Mergo inna kaidas syaitani kana dhaifa. Ya, sebab sesungguhnya tipu daya setan itu lemah. Perbuatan setan itu pasti lemah. Ya, ketok etok kuat, tapi hakikate niku mesti lemah. Napa Gusti Allah kok dawuh inna kaidas syaitani kana dhaifa, sesungguhnya tipu daya setan itu lemah. Ya karena li annallaha yansuru auliya'ahu wasyaitana yansuru auliya'ah. Karena Allah itu menolong kekasih-kekasihnya. Setan juga menolong kekasih-kekasihnya. Wala syakka anna nusrata syaitani li auliyaihi ad'afu min nusratillahi li auliyaihi. Ya, tiada keraguan sesungguhnya pertolongan setan terhadap kawan-kawannya itu pasti lemah, lebih lemah daripada pertolongan Allah kepada kekasih-kekasihnya. Ala taro anna ahlal khairi wa dini ya beko zikruhumul jamil ala wajhi dahri wa inkanu hala hayatin fi ghayatil fakri. Tidakkah kamu melihat sesungguhnya ahli kebaikan, ahli agama itu sesebutan mereka yang baik itu kekal abadi sepanjang masa. Wa in kanu hala hayati fi ghayatil fakri, walaupun mereka itu kondisi hidupnya itu dalam kemiskinan. Ya, para sahabat-sahabate Kanjeng Nabi, orang-orang Islam pada waktu itu yang kondisinya miskin. Ya, tapi tetap megang teguh agama Islam. Ya, tetap berjalan di jalan kebaikan. Loh, mereka itu sepanjang masa namanya harum, selalu dikenang kebaikannya, selalu dikenang nopo keberaniannya. Ya, senajan to biyen uripe kondisi melarat, itu bukti bahwasannya Allah itu membantu
kekasih, kekasih-kekasihnya. Wa ammal mulukul jababiratu fa idza matu inqaradu atharuhum wa la yabqa fid dunya sam'uhum. Berbeda dengan raja-raja diktator, raja-raja kafir, maka ketika mereka mati, habis sudah bekas-bekas mereka. Di dunia sudah tidak ada kenangan yang indah, tidak ada kenangan yang baik. Terbukti kan, orang-orang iman, orang-orang yang taat, datang Gusti Allah, namanya akan selalu dikenang sepanjang masa dengan kenangan yang indah, dengan kenangan yang baik. Benten kali wong-wong sing kafir, sing dadi kanca-kancane setan, kanca-kancane napa bala-balane setan. Ketika mereka mati habis sejarah embun. Ya, seandainya nama mereka masih ada, tapi tinggal kenangan yang buruk, kenangan yang jelek. Ya, makanya urip nang dunia niki jane gawe cerita, gawe sejarah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dadi hakikate Gusti Allah niki ndadekno urip, gawe napa gawe mati, gawe urip. Manungsa sing maune gak ana dadi ana, manungsa sing maune mati terus sakniki urip. Niki kula jenengan diuji karo Gusti Allah. Sopo di antarane kawula-kawulane Gusti Allah nang dunya iki sing iso gawe sejarah sing paling apik. Mergo manungsa niku nek mati ya tinggal meninggalkan sejarah. Makanya kula jenengan ayo berusaha urip nang dunya niki gawe sejarah sing apik. Ninggalno cerita sing apik. Ya mergo wong-wong sing dhisik-dhisik niku ya ya sekarang sudah mendahului kita. Yang tetap sampai sekarang ya tinggal sejarah, tinggal cerita. Nah, nek ninggalno cerita, ninggalno sejarah, ya tinggalkan cerita dan sejarah yang baik. Jangan meninggalkan sejarah yang buruk. Nah, niki teng Al-Qur'an 75% iki isine cerita. Isine sejarah. Tujuannya itu adalah apa? Sebagai ibrah, apa? Jadikan ibrah, jadikan pelajaran. Isine nang Qur'an iku sejarah, niku sejarah baik, sejarah buruk. Kula jenengan kanton milih kepingin niru sing ndi? Kepingin gawe sejarah sing elek apa kepingin gawe sejarah sing apik? Nah, nek sing apik ya hiduplah sesuai dengan aturan-aturan yang ditentukan oleh Allah. Ya dadi menungso sing taat nang Gusti Allah. Niku besok sejarahe cek. Dadi sejarah sing apik, cerita sing apik. Nah niki sudah dibuktikan oleh Allah. Allah mempunyai kekasih dan di sisi lain manusia itu menjadi kekasihnya setan. Sing dadi kekasihne Gusti Allah pasti dibantu oleh Allah. Ketika dia mati, pasti namanya tetap akan harum diabadikan oleh Allah dalam kondisi apapun ketika mereka hidup. Berbeda dengan orang-orang yang menjadikan setan itu sebagai kawannya. Ketika mereka mati hilang sudah, lenyap sudah. Gak peduli biyen maune urip dadi raja. Sogene gak ukur, sogene gak umum kaya raja Fir'aun. Ketika mereka mati ya selesai sudah. Entek, ndak ada bekas. Bondone biyen nang ndi, kerajaane biyen nang ndi, gak ono lacake. Dan penyebutannya pasti dengan sebutan yang buruk niku mergo napa? Mergo ndadekno setan niku bolo, ndadekno setan niku sandaran ketika mereka hidup. An alam tara ilal ladina qila lahum kufu aydikum. Sadaqallahul azim, wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-habibil mahbub syafil ilali wa mufarrijil kurub wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma razuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil mukarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aftah kulubana bifutuhil arifin wa nawwir kulubana bihidayatil yaqin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman nafi'an. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'an wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an ghafiran halalan thayyiban bila ta'bin wala masyaqqatin wala dhayrin wala nasabin wala kandin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hayyina bihayatil ulama wa amitsna bimautis syuhada wa ahsyurna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adkhilnal jannata ma'al anbiya. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. La tada' fina ma'na syaqiyya wala mahruma wala matruda. Allahumma akhtim lana bil iman wa akhtim lana bil islam wa akhtim lana bil khair wa akhtim lana bi husnil khatimah ala qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub 'alayya. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta ighfir li wa tub 'alayya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.